Sugeng Rahayu, sumber selamat, sumber kencana. Lur, iki aku kate mangi spor kali iki lur. Ya ben anek rada aura mistis-mistis e. Dadi aku iki ibarat kate golek demit ngono ya. Ya ngono. Iki kebon iki ya lumayan angker. Tapi ya jenenge ngene iki wis ketuani ya. Ya. Iki aku seneng arep pintu masuk. Nah, iki pintu palsu iki. Sing asline iki lur. Yes, ayo. Mlebu. So. Nah, iki lho. Yang ini sih. Iki aku lagi kebuka nih. Tapi saja. Marisin lho. Ini pakai sepi lho. Yes, tapi yes. Ya guys, mari bro. Nah, itu. Nah, kayak kali lor. Kali. Ini jenenge kali beneng lor. Bisane jam 1000. Matane bareng. Nah, iki lho. Biasane aku tau ketok iku. Ku barengan iku. Iki lumayan ngeri lho ya. Nah, barengan iki lho. Ya, wis kuwi. Ya, iya ning kene iki sekitar ngono. Wis biasane ya ning barengan kono ya nek. Sing duran iki ana kuntilanak. Ya wis ngono kuwi. Aku ya rada ngertuk iki. Tapi ya piye jenenge wong gue eksperimen kok. Jali sik tak balange nganggo watu. Nek nawa lek. Nah, tinggal ngambil. Kae iso keburas. Terus lagi bingung. Tan kula nanadan. Kita leren adan. Ya berarti budek dhewe lori. Tapi wis ngene iki. Ya wis lek, ya lho ya. Aku tak balen dango sik. Jene urusan penting, meeting. Wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, maksudnya. Oh. Yes, mulai ya. Assalamualaikum. Tak mulai dhisik nang omah. Yes. Asia.